Para hadirin hajat panjenengan, malam hari ini rutinan ngaji lan ngopi. Disingkat napa niku nurus. Oh. Agitku nurus ya artinya ngaji dan ngopi. Para hadirin, Imam Ghazali niku dawuh, donya niku sing paling larang niku waktu. Karena waktu itu setelah pergi tidak akan pernah kembali lagi. Hari ini tanggal pinten Mas? Tanggal 7 November tahun 2025 niku yo mek hari ini tok. Awet awake dhewe lahir bayek tuwek sampai mate. Petuk tanggal 7 November tahun 2020 ya mek dina iki tok. Nggih napa nggih? Ayo sapa sing tahu petuk tanggal 7 November tahun 2020 sak liyane dina iki? Ora enek. Lho kok diarani mahal? Karena kan jenengan mendapat kesempatan hidup ning tanggal 7 November tahun 2020 iki ya mek hari ini tok. Kok jenengan mau gak jamaah maghrib sampai sok dino kiamat, sampean reso jamaah maghrib ning wektu mau. Lho benjing saged sesuk tanggal 8. Donya iki jane nek jenengan pahami sing paling larang niku waktu, Pak. Karena waktu itu setelah pergi tidak akan pernah kembali lagi. Loh, tenan lho, sampean kok engko sesuk gak jamaah subuh. Wah, sampean kesempatan jamaah subuh tanggal 8 iki ya mek sesuk tok. Kok sesuk keprucut wae sampai sok dina kiamat jenengan panggah gak iso jamaah tanggal 8 subuh. Tulisane yutun gak jamaah bangkong. Wis ora iso dirubah niku tulisan. Lah Imam Ghazali dawuh teng donya ki sing paling larang niku waktu. Lah Imam Ghazali dawuh lah waktu ki sing paling istimewa mek diisi 4 hal. Di luar 4 hal kuwi manusa wis niat-niatne waktu. Waktu niku dawuh Imam Ghazali sing paling larang, sing paling utama, sing paling mulya siji digawe ngaji. Kok enek wong tinggal waktune dige ngaji, berarti wong niku mengisi waktu dengan satu ibadah sing paling mulya. Di donya iki dawuh Imam Ghazali sing paling larang niku sing paling mulya niku ngibadah, niku ngaji. Lah waktu sing istimewa niku waktu diisi karo ngaji. Mula wis pas lek jenengan iki duwe ngaji rutinan karo ngopi wis pas wis. Pancen waktu ki sing paling mulya dige ngaji. Lho kok ngoten siji, ngaji niku dadi pondasi amal. Wong iki diarani amale pener apa ora niku kegawa ngaji. Bahkan Imam Ghazali dawuh ngaji niku pohon, amal itu buah. Wong ki diarani ngamal mergo enek ngajine. Lek enek buah mesti enek pohon. Kok enek buah gak di pohon kuwi mesti buah palsu. Loh, kok enek apel dicakot watos kuwi apel teko kayu kan. Kuwi gak enek wite kuwi. Kok enek ibadah ora dingelmoni. Kuwi ngapunten niku padha karo ibadah palsu. Lha mulai Imam Ghazali dawuh waktu ki sing paling mulya dige ngaji. Mergo ngaji itu membetulkan kula karo panjenengan ibadah. Salat ki rukune siji niat. Loro takbiratul ihram. Nomor 3 ngadeg. Nomor 4 maca Fatihah. Kudu ngerti jenengan. Oh maca Fatihah ki syaratnya kudu urut. Pertama bismillahirrahmanirrahim, terakhir waladhdallin. Ora urut ya ora oleh. Nek wong kok salat maca bismillahirrahmanirrahim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, alhamdulillahi rabbil alamin, waladhdallin. Gak oleh. Dadi wong maca Fatihah iki syaratnya kudu urut. Lho nggih, lek maca Fatihah kudu bahasa Arab, apa eneke ora enek diterjemah kangge bahasa Indonesia. Niku jenenge ilmu.
Jadi wong niku iso ngibadahi bener napa mboten niku tergantung ilmu. Wa kullu man bi ghairi ilmin ya'malu a'maluhu marjudatun la tuqbalu. Kok enek wong ploso, wong selapura, wong glathik ibadah ora dingilmoni. Dawuhe ulama niku la tuqbalu ora ditampa ngibadahi. Mula lek ngono ngaji niku penting mergo siji ngaji ki bener ning ibadah. Nomor loronya panjenengan kok kudu ngaji. Ngaji niku marakne wedi karo Allah. Niki sing dawuh Allah, innama yakhsyallaha min ibadihi ulama. Wong sing wedi karo Allah ki tibane mek wong sing sregep ngaji, wong sing duwe ilmu. Nyapa to enek wong kok karo Allah niku gak wedi ya ngapunten kira-kira ya gak patek sregep ngaji. Lho wong iki lek sregep ngaji wedi Bu karo Allah. Mula ulama-ulama biyen iki karo Allah wedi, mergo ya ulama duwe ilmu sregep ngaji. Enten ulama ini namanya Ibrahim bin Adham. Niku tindak datang Masjidil Aqsa. Waktu niku piyambake teng Masjidil Haram, ajeng tindak teng Masjidil Aqsa krana adoh Ibrahim bin Adham niku tuku kurma digawe perjalanan, digawe bekal perjalanan. Perjalanannya mungkin 1 minggu. Akhirnya tuku kurma, kurmane ditimbang. Niku enek kurma sitok ceblok, dimaem. Pikirane Ibrahim bin Adham kurma sitok sing ceblok iki wis katut ketimbang. Mari ditimbang diadai terus digawa tindak teng Palestina. Perjalanan seminggu teko Palestina langsung mlebu Masjidil Aqsa, salat sunnah 2 rakaat, wiritan bar ngoten sare. Lho sare niku lho kok ngimpi anak malaikat loro niku mudhun. Lho kok ngrasani Ibrahim bin Adham kat nyapa ki lho wong hebat iki jenenge Ibrahim bin Adham. Iki waline Allah ki lek ndonga cespleng iki. Wah lek ibadah ora nek tandingane ning sayang winginane melakukan kesalahan. Apa salahe? Enek kurma sitok urung ditimbang, lah kok dipangan. Terus ngelilir langsung, ya Allah, jadi kurma sing winginane sitok ceblok ning isor timbangan kae urung katut ketimbang. Akhirnya balik malih teng Mekah, Pak. Perjalanan seminggu teko kono goleki bakule, lah kok ganti cah enom. Loh, Mas, bikinane sing sadian teng mriki pun sepuh kok sakniki jenengan. Oh nggih nika bapak kula. Lah sakniki teng pundi? Nembe 7 dinane, bapak nembe sedo. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Mas, bikinane aku tuku kurma. Lah kok enek kurma sitok urung ketimbang, Mas. Mas sampean ahli warise, sampean halalne yo. Aku wedi karo dawuh Kanjeng Nabi, sapa wonge ning wetenge enek barang haram, maka wong kuwi ora pantes mlebu swarga. Iki sampean halalne yo Mas kurma sitok. Bakule kurma, oh alah nggih wong namung sitok mawon kok. Kula ikhlas wong kurma sitok mawon, tapi ngapunten lho, dulur kula niku 11. Kula ikhlas duka sing 10, ikhlas apa ora? Lah kok sing 10 iki digoleki kabeh. Iki kurma sitok iki. Kurma sitok. Lah kowe kok ngrewang dilak-dilik bungkus Nagosari iki terus piye karepmu iki? Rewang kok dilak-diluk bungkus Nagosari. Wonge teko, Mbak. Seragam. Biasanya sing seragam iki lungguh ngarep. Loh, ngapa Ibrahim bin Adham kok wedi? Mergo duwe ilmu. Sapa wonge kok daginge iki tumbuh saka barang haram, iki sing marakne ngalang-alangi mlebu swarga, masyaallah. Lho ngono iki kadang bapak-bapak iki kadang kuwendel lho kok ngarit isine suket campur semangka to. Nek sing terong kacang lombok ramen nandur lho kok ngunduh. Lha tenan ngono ki mergo nyapa? Mula penting pengajian rutin iki jan penting. Menyadarkan kula karo panjenengan tentang rasa takut kepada Allah. Enten piyantun namine Sabit bin Ibrahim.
niku mlaku-mlaku puwanas nemu apel. Apele krana gak sadar saking hawane panas. Lho kok apel niku mara dimaem. Entuk separo kelingan. Lho, lha iki apele sapa iki? Wong aku ora di kebun apel iki duduk tekku, berarti iki barang karo. Akhirnya ditutne pinggir dalan. Lho kok enek kebun apel. Teng mriku enek wonge. Pak, ngapunten niki apel jenengan kula maem sepalih. Niki sing sepalih kula wangsul nih. Sing sepalih pun kula maem jenengan halal nih, Pak nggih. Ngapunten Mas, niki sanes gadan kula teng mriki manjing. Lah sing gadah sinten sing gadah niki tuwebeh jenengan nek mriko perjalanan seminggu. Pundi daleme Banyuwangi. Langsung jaluk petunjuk, jaluk alamat, budal teng Banyuwangi. Seminggu akhirnya petuk, assalamualaikum, waalaikumsalam, Pak ngapunten kepareng matur, sowan kula sepindah silaturahim. Nomor kali badhe nyuwun pirsa napa panjenengan ingkang kagungan kebun apel teng Glathik. Pom ngidul te Mas nggih. Kuwi kebun apelku enek apa? Niki Pak, apel jenengan. Mpun kula maem sepalih, sing sepalih jenengan ikhlas nih Pak nggih. Niki sisane sing sepalih kula wangsul teng panjenengan. Kula wedi lek tubuh kula benjang karo Allah diharamne mlebu swarga mergo kula mangan apel tanpa izin sing gadah. Sing duwe apel gedhet kok enek wong Blitar kaya ngene iki. Iki jelas duduk wong-wongan iki. Iki lek wong-wongan mesti dipasang ning sawah iki. Akhire sing di kebun apel ngene Mas. Apel sing sampean maem tak halalne ning syaraté sitok. Sampeyan kudu gelem ngerabi anakku. Lah ora gelem ngerabi anakku sampai kapan gak tak halalne. Nggih, mboten napa-napa, kula rabi anak panjenengan. Sing penting jenengan halal nih. Kula siap, kula purun. Aja amen siap, aja amen purun. Mas, anakku ki mripate wuta. Mas, anakku ki kupinge budhek. Mas, anakku ki bisu. Anakku ki stroke. Ya Allah, nyetruk. Lah engko nek nyuk piye? Nyetruk. Nggih, mboten apa-apa maki anak panjenengan wuta, bisu, tulis, stroke, mboten apa-apa. Sing penting jenengan halal nih. Akhirnya Masya Allah, ya Mas tak halal nih. Wis rene tak ijab nih. Angkah tuka, kabil tu nikah. Akhirnya dirabi. Mas kayak kamari bojo sampean. Karena Sabit bin Ibrahim iki wong santri, arep mlebu kamari bojone. Wis paham nek bojone iki budhek, ya bisu, ya panggah uluk salah. Wong pancen ya wong santri. Assalamualaikum. Lah kok kon jero kamar lho kok sing jawab waalaikumsalam. Lho. Nyerene itu. Nak ngomong nyerene mudak. Tak akhirnya tangane ditungne ning jaba. Lah kok ditambani karo sing jero. Lho. Nyerene nyetruk. Tangane kok incot aman. Akhirnya mlebu jero kamar, subhanallah. Lah kok ning jero kamar wong wedok ayu, wajahe resik, cantik luar biasa. Kaget Sabit bin Ibrahim. Lho Mbak, cara sakniki dawuh Abah mau jere jenengan wuta, jere budhek, jere bisu, jere stroke. Mas, Abah niku remen gawe kinayah. Maknane kula wuta niku mripat kula niki wuta saking kemaksiatan. Mripat kula niki namung seneng kula damel nyawang bapak ibu nyawang Quran. Mripat kula niki mboten nate maksiat. Maknane kuping kula niki budhek saking kemaksiatan. Sing kula rungokne wacan Quran. Kula dereng nate ngrungokne wong rasan-rasan dereng nate. Maknane kuping kula bisu. Napa? Saking keselelek ngaji kok enek lho kuping bisu. Padha karo enek ngene budhek kagetan. Apa ya enek budhek kagetan? Maknane lesan kula niku bisu. Niku bisu saking kemaksiatan. Namung kula damel zikir, namung kula damel deres Quran.
Maknane sikil kula setruk niku maknane setruk saking kemaksiatan. Sikil kula iki namung kula damel teng majelis taklim, damel silaturahim. Sikil kula namung kula damel jamaah. Sikil kula niki Mas dereng nate pisan melu karnaval karo joget urung tahu. Urung tahu kula niki sampe dereng nate. Ini wong late anak ning anak ning miyok anak ning melu horeg enek. Akhirnya dinikah karo Sabit bin Ibrahim, terus akhirnya punya anak seorang ulama besar mujtahid mutlak namanya Imam Abu Hanifah. Itu lahir dari orang tua sing takut dengan dosa. Jadi wong wedi karo ora nang Allah ki mergo kualitas keilmuan. Enten piyantun mulya namine Pak Mubarok. Pak Mubarok ki wong biasa, Pak. Penake nuwun sewu ya wong miskin. Pendamelan niku namung buruh nunggoni kebun anggur. Ngene wong sugih. Pirang-pirang tahun nunggoni kebun anggur. Suatu hari majikane mara, Pak Mubarok dalem juragan, aku sampean pundhutne anggur sing legi, dipundhutne sak dompol. Lho kok kewecut kabeh. Kecut golekno sing legi, dipundhutne malih sak dompol, kewecut malih. Sampai 3 kali iki panggah kecut, akhirnya majikane muni, Pak Mubarok, sampeyan iki apa urung roh to rasane anggur sing legi? Apa urung tau ngrasakne to anggur sing legi dereng? Lho sampeyan nunggoni kebun anggur sakmene suwene iki urung tau ngrasakne kebun anggur, ngrasakne anggur. Kebun anggur nek. Ngelak kira-kira. Masa sampean seprene nunggoni anggur iki urung tau ngrasakne dereng. Lah nyapa? Lah jenengan dawuhi kula ken nunggoni kok. Kula niki teng mriki nyambut damel kula iki nunggoni, mula kula 10-an taun dereng nate ngrasakne anggur. Mergo kula niki teng mriki nunggoni kebun anggur. Jenengan mboten ngizini kula ya mboten wani. Masyaallah. Yo pirang-pirang tahun nunggoni kebun anggur, rong tau roh rasane anggur. Lah mergo dhek nyambut gawe nunggoni kok. Kok enek lo nyambut gawe pakan pitik amen ngesaki ndok. Hah? Wong teko. Nyambut gawe ngene bakul katul kok dilak-diluk sing rontok iki disaponi oleh rongsak. Yo. Lho tenan. Lho iki semua karena apa? Karena takut dengan Allah. Lah wong iso wedi karo Allah niku dawuhe Allah niku mergo wong niku duwe ilmu. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama. Sing wedi karo Allah ki mek sitok wong-wong sing sregep ngaji, wong-wong sing duwe ilmu agama. Bahkan enten ulama sing dawuh nyapa tawake dhewe iki butuh ngaji nggih ben dadi wong genah. Mergo ning akhir zaman iki wis akeh wong ora genah. Sing dadi pejabat ya pejabat ora genah, kon ngurusi duwite masyarakat dikorupsi. Sing dadi rakyat ya rakyat ora genah, Pak Lurah ngedum beras miskin sugih melu antri, kuwi jenenge rakyat ora. Sing dadi tangga ya wis tangga ora genah, iki bojone dhewe apa bojone tanggane wis do ora genah. Lha bojone tanggane kok dikeloni kuwi jenenge tangga ora. Sing dadi maratuwa ya wis maratuwa ora. Ning ndi ngrasani mantune. Ya Allah yo mantuku sing kene iki cetile. Delok cetil kuwi ora godak masak. Aku dadi maratuwa niki yo tenan saking cetile. Aku rung tahu kok pisan tukokne kacang atom. Mantuku lek ndek apa-apa dipangan ning kamar, ndek apa-apa dipangan ning jero kamar. Tenan yo. Kayak ngono kuwi ora godak masak. Jenenge tak kongkon jangan bumbu tak cepaki jangan orang ngalor, orang ngidul anyep jecep. Mantuku sing gari tenan yo pintere mek manak tok. Jenenge anak 5 lho kabeh kesundulan. Enek ning kene maratuwa tuwa ngrasani mantu. Wong ora nyang. Biasa lek udan lek ora udan nyang ya wonge. Kuwi jenenge maratuwa ora genah ning dia ngrasani
Mantune ya ora genah pisan. Mbak, sampean dirasani jenenge mantu ra genah. Oh, sapa sing ngomong maratuwamu? Oh, maratuwa ora nyawang gitoke. Aku lho dadi mantune 10 tahun, rong tau pisan itu kok nek kathok. Padahal maratuwa lek kadung panen pari kuwi tontonan nek ngelokne mantune. Sing cetil ya maratuwa kuwi. Tak omongi ya, Mbak, tapi aja kok omongne sapa-sapa. Aku iki roh tenan. Maratuwa ki tau ngising metu lomboke jukuk neh. Saking jadi. Ngono ki ya ngelokne awakmu dhewe ra gudak masak. Ya Allah sing masak lho bendina aku. Dadene kok muni ngono lha mbuh maratuwa ki saya tuwek saya nyocrot. Bu. Sing dadi maratuwa aja gampang ngrasani mantu, aja gampang ngelek-ngelek mantu. Mergo mantu sampean kuwi wong tuwane putu sampean. Lek sampean ngelek-ngelek mantu berarti sampean ngumumne lek putu sampean kuwi turunane wong elek. Dadi wong glathik pendak putune sampean mlaku ki lho turunane wong elek, lho turunane wong elek. Lho kok roh Mbak lambahe bendina pengumuman kok. Lah sing dadi mantu ya aja gampang elek-ngelek mara. Mergo maratuwa sampean ki wong tuwane bojo sampean. Lek sampean ngelek-ngelek maratuwa berarti sampean ngumumne lek bojo sampean ki turunane wong elek. Lah sing gelem karo turunane wong elek iya wong elek. Lho lek ngono mantu karo maratuwa kuwi wong. Mula ngaji ya dawe ulama lek pengen dadi wong genah niku kon sregep ngaji. Mula nek ulama sing dawuh manusa iki lek pengen dadi wong apik jane sederhana Pak Bu. Syaratnya 3, siji kudu sregep ngaji. Dawe ulama wong ki lek pengen dadi wong apik kudu sregep ngaji. Mergo Kanjeng Nabi dawuh may yuridillahu bi khairan yufaqihu fiddin. Sapa wonge karo Allah dadekne wong apik moko wong kuwi diparingi karo sregep ngaji, diparingi ilmu agama, Pak. Lho nggih. Lek enek wong ngaku-ngaku apik, ngaku-ngaku beneh, tapi gak tahu sregep ngaji kuwi mek apik rumangsane beneh rumangsane. Kenyataane mboten. Kula sering kari ibaratne enek wong wedok loro mlebu guwa. Sing pertama mlebu beleng, teko tengah guwa enek swara ngeong. Akhire metu teko guwa cerita aku mau kuwaget ning jero guwa petuk kucing. Wong sing kedua mlebu mak beleng, teko tengah guwa enek swara ngeong. Karena wong sing kedua nggawa lampu senter, akhirnya suara ngeong disenteri mak. Piat, ya Allah, yu kowe mau tak anggit kucing, lah tibane sapa? Yutun ngising ning jero guwa. Metu teko guwa langsung cerita aku meneng jero guwa kuwaget tak anggit kucing tibane kejadiane padha, tempate padha, wektune padha, peristiwane padha, kesimpulane ra padha. Sing sitok nguwengke, lha apa kupingku ki ra iso bedakne nek kae mau jelas suarane kucing. Sing gawa lampu senter ya ngeyel, kowe iki kok ngeyel ta? Wong-wong ndodok lho tak senteri. Kowe mesti sing muni ngeong awakmu to yo heeh. Wong tak senteri katoke ping aku ya roh. Mereka berbeda kesimpulan mergo sing sitok nggawa lampu senter, sing sitok mboten. Lah Kanjeng Nabi dawuh al ilmu nurun, ngaji kuwi nek ge lampu senter. Wong glathik lek gak sregep ngaji kaya urip ning petengan. Kulek nyimpulne masalah sering kali keliru. Niku Kanjeng Nabi sing dawuh. Mula tenan kudu awake dhewe kudu sregep ngaji. Lek pengen dadi wong apik siji kudu sregep ngaji. Alah wong kadang jenengan iki lho ditakoni soal sama urung keporo jawabane sama. Padahal soalnya sama. Mbak nyapo? Aku di masalah. Piye masalahmu ngene lho. Aku kan duwe pacar. Pacarku ki jenenge Solikin. Aku karo Solikin iki kadung janji sehidup semati, tapi bapak karo ibu gak oleh. Karepe bapak karo ibu aku kon rabi karo Solekan. Lek cara pendapatmu piye, Mbak? Lek cara aku lho, zaman saiki duduk zaman Siti Nurbaya. Saiki zamane Siti Badriah. Ya lek zaman Siti Nurbaya rabi kudu manut wong tuwek, lek zaman Siti Badriah rabi kudu karo sing kok senengi. Lah tapi bapak ibu gak oleh ya lah jangan minggat lah wis. Lah kowe seneng karo Solikin ya rabi karo Solikin. Lah tapi ibu senengane karo Solekan ya kon rabi ibumu, wong ibumu sing seneng karo Solekan kok. Enek lho ditakoni jawabane ngoten. Akhire takon teng jenengan, krana jenengan ki melu rutinan pengajian. Mbak, sampeyan tak sawang kok seru wegep ngaji. Golek wong sregep ngaji sak glathik lan nutut awak.
Tenan aku ki muslimat melu, fatayat melu. Wah, tingkat RT, RW melu, desa melu, kecamatan melu. Kowe golek wong sregep ngaji kaya aku. Ora nutut, wong paling sregep sak glathik iki aku. Piye masalahmu? Ngene lho, Mbak. Aku kan duwe pacar. Pacarku jenenge Solikin. Aku kadung janji sehidup semati, tapi bapak karo ibu ora lilo. Karepe bapak karo ibu aku kon rabi karo Solekan. Lek menurut pendapat sampean piye? Lek cara aku lho, lek cara aku manut bapak ibumu. Lho. Lah kok ngono, Mbak? Iya, mergo ridallah fi ridal walidain wa suktullah fi suktil walidain. Ridone Allah kuwi dideleh nang ridone wong tuwa, murkane Allah dideleh nang murkane wong tuwa. Kowe seneng karo Solikin, bapak ibumu gak lilo, Allah melu gak lilo. Kowe rabi karo Solikin, tak jamin rumah tanggamu gak barokah. Kowe gak seneng karo Solekan tapi bapak ibumu lilo, Allah melu lilo, tak jamin uripmu barokah. Jadi piye Mbak rabi karo Solekan? Wong tuamu lilo, Allah melu lilo. Tapi Solekan iki ra patek ganteng lho Mbak. Halah, ganteng karo ora ki mek masalah lampu. Angger lampune kok pateni Solikin karo Solekan, padha. Duh, niki kak mek logika berpikir ta, sing sitok berdasarkan zaman, sing sitok berdasarkan pemahaman ilmu agama. Karena sregep ngaji dhek duwe birrul waliden. Lho tenan lho. Mula wong ki kudu sregep ngaji. Mula Allah ki mengapresiasi wong sregep ngaji. Thalabul ilmi sa'atan khairu min qiyami lailatin. Ngaji sak jam kuwi luwih apik tinimbang salat sewengi. Wes, niki mengkelek ngaji jenengan sak jam, kuwi luwih apik tinimbang mulai maghrib sampai subuh jenengan salat teng musala, teng masjid. Sapa sing tau salat sewengi ngaji wae? Ora enek, sing ngomong rung tau. Niku kotak mlaku niki kon ngiseni to niku. Oh, tolong diseni Bu nggih. Sampeyan tak takoni, sampeyan jawab jujur. Sampai duwe tangga cetil karo loman seneng. Woi sing mburi lho. Yo sampean di tangga cetil karo loman senengan duwe tangga loman mergo sampean cetil. Lha wong-wong iki rata-rata kan seneng duwe tangga loman to, mergo wong iki cetil ngono lho. Bu, nyawang aku. Sampean iki lek duwe tangga loman, sampean sedekah ganjaran. Nomor loro dijoli. Mergo tanggamu loman, sampean lek sedekah ngene wong loman, siji oleh ganjaran, nomor loro dijoli. Lek tangga sampean pelit cetil, lek sedekah siji ganjaran, nomor loro gak dijoli. Mergo tangga sampean cetil. Lah samane eling-eling, sampean iki lek sedekah gak dijoli, engko sing ijoli Allah. Lek sing ijoli Allah mesti luwih akeh. Mergo Allah ki loman, nomor loro Allah ki ra butuh. Sering tak contohne jenengan titip jagung sitok lho ning Allah. Allah lek ngijoli pirang jagung, pirang atus jagung. Cek ditambahi janggel. Cek ditambahi tebon. Cek ditambahi klobot. Cek ditambahi jembut kok jembut rambut. Sampean sedekah jagung sitok kok titipne nang Allah. Allah lek ngijoli ratusan jagung, ditambahi janggel, ditambahi klobot, ditambahi rambut, ditambahi tebon. Kuwi lho Gusti Allah lek ngijoli. Tangga kula winginane panen sak ton, tak takoni winihe pirang kilo? 5 kilo lho. Allah lek ngijoli sak ton. Sampeyan iki lek duwe tangga milih pelit, engko lek sampean sedekah ngene tanggamu ora dijoli, lek ora dijoli sing ngijoli Gusti. Lek ngijoli Allah mesti luwih akeh. Wis, kuwi kerdus sampean nyiseni. Mergo sampean sedekah ning kerdus ora dijoli. Lek ora dijoli sing ngijoli Gusti. Wis ndang diseni, sing ra duwe duit gelange dideleh. Lho kok malah mulih. Bu, milih duit tangga cetil apa loman? Sampeyan iki lek ewoh, sampeyan iki lek becek, terus sampeyan ewoh, aja arep karo dibeceki. Sampeyan nek dibeceki titik, sampeyan lek becek gula 3 kilo,
kok lek tanggamu genten becek ngene sama tak dijoli 3 kilo yo an. Padha to. Kula sampeyan iki lek becek aja arek dibeceki, ben dibeceki Gusti. Kadang ra becek terus nesu, pekok. Aku lho mantu kaya rono, sunatan aku ya mara. Sedeng aku mantu kok ora ngetok. Oh, pancen wong kowok kok kowe. Wis milih dijoli Allah apa dijoli tanggane? Ah, ngono. Wis deal ya, milih duwe tangga cetil ya. Tenan, syukura sampean karo tangga cetil kuwi. Kerep sampean wae. Nah, awake dhewe padha nek duwe tangga cetil ngono kuwi terus genten cetil. Wong loro kan ya padha. Lah terus sing ngoman ki sapa? Jadi ngaji itu ternyata satu maraknya awake dhewe iki tenan. Wong ngaji iki ganjarane gede. Sampai Kanjeng Nabi dawuh idza ata'alayya yaumun la azdatu fi ilman yuqarribuni ila Allah fala burika bi. Kok aku ketekan dina nang dina kuwi aku gak ngaji blas. Mongko uripku sedina iki gak enek barokahe, gak enek apike. Di Kanjeng Nabi ngarani awake dhewe iki sedina ki apik apa ora? Kanjeng Nabi mek ndelok kowe mau sedina ngaji apa ora? Mula ngaji kok ora kudu nekake penceramah ora, ngaji ki sakniki liwat HP kenek, ngaji liwat radio kenek, ngaji liwat TV yo kenek. Pokok 1 hari 1 malam lek iso awake dhewe kudu mergo Kanjeng Nabi dawuh nalikane aku ketekan dina kok ning dina ki aku gak tambah ngilmu. Sing ilmu dadekne aku cedhek karo Allah, wah uripku gak enek barokahe. Bahkan sing hebat iku wonten hadis sahih Kanjeng Nabi dawuh inna lillahi malaikatan sayaratan fadlan. Allah iki duwe malaikat sing malaikat iki bendina mlaku-mlaku goleki wong ngaji. Nalikane nek majelis pengajian, malaikat ki langsung mudhun teko langit iki. Beberne suwiwine ngubengi majelis pengajian iki, Pak. Niki lek delok riwayat niku demi Allah teng kiwa tengen kula karo panjenengan nek pas pampeng, pasukan pengaman pengajian. Nek presiden kan pasukan pengaman presiden. Wi tentara lek kene iki pas pampeng. Pasukan pengaman pengajian kuwi malaikat. Nalikane pengajian niki mangke bubar, malaikat iki melu bubar, munggah nang langit. Akhire teng langit panggih Allah ditakoni ya malaikati min aina jitum, he malaikatku teko ngendi awakmu? Kula niku saking glathik Gusti. Enak apa? Wonten majelis zikir, wonten majelis sholawat, wonten majelis pengajian. Ning glathik nggih. Akeh sing teko kuwadah. Pak Lurah dugi. Dugi itu Pak Lurah? Nyumbang duka. Pak Lurah ndi to? Pak Lurah iki kita lebet. Oh alah. Loh, uang sak ngono kae iki lho nyapa sami nyuwijikaken jenengan, bakas ilmu panjenengan, ngegungne rasul panjenengan. Sing teko akeh kuwatah. Malaikat wong sak ngono ki legi udan ya gelem teko nang pengajian nang selawatan. Sing dipingini apa? Malaikat iki kok cerdas, jannatuka ya roh. Lek kula delok modele wong glathik niku sing dipingini swarga jenengan. Bu, pengen swarga napa mboten? Mumpung malaikat rung munggah, tak ikrar resik. Pengen swarga napa mboten? Pak, pengen swarga napa mboten? Wis pokok muni ngopengin ngene senajan awake dhewe ora pantes. Lho, soalnya sing mlebu swarga ki wong sing demen karo Allah kok. Niki sing rawuh demen nggih kali Allah. Jenengan karo Allah ya demen, Bu. Iyalah. Ya demen iki perlu dibuktikan to. Kok enek cah lanang muni ngene cah wedok I love you, tapi nukokne pulsa ora tau. Sampeyan mau muni demen kali Allah jujur, teng dalem panjenengan jujur. Bar magrib suara TV karo suara ngaji kata pundi? Lho, ora tenan to. Mesti nek demen Allah kathah swara ngaji. Deres WhatsApp karo deres Quran sregep WhatsApp, ngisi kotak amal karo ngisi pulsa sregep. Awake dhewe iki lek karo urusane Allah. Pak, sampean mau yo ngaku demen Allah jujur. Lamun panjenengan budal Jumatan
ning sak panjenengan enek dhuwit 4 lembar 100.000 50.000 20.000 1000 sing dilebokne kotak amal sing bolak aku demen Allah kok mek 1000 lho. Nggih bolak-balik tak peseni aja pisan-pisan mlebokne dhuwit 1000 ning kotak amal. Mergo dhuwit 1000 gambare pati murah nggawa pedang. Wong nggawa pedang aja dilebokne kotak amal, bacoki kancane. Rungokno sing dilebokne kotak amal lho sing kuplukan lho Pak Karno karo Pak Hatta 100. Mula karo Menteri Keuangan dhuwit 100.000 digambari wong kuplukan, kuwi kon ngejak ning masjid. Ndak wong glathik persis wong ploso lho kok sing dilebokne malah sing nggawa pedang. Lho nggih, lho awake dhewe lek ngomongne pantes iki. Sampeyan jujur Pak tak takoni. Dina iki sampeanmu panen pari 2 ton. Isuki panas jam 7, pari sampean ler ning bakan. Sampai jam 12 panas Pak sampean cekeri pari sampean. Karena sampean kesel jam 12 ngletak, lha kok keturun lho. Lah kok tangi iki jam 2 kurang seprapat. Lah kok metu teko omah lho kok mung wendung arep udan. Lek ditinggal salat gabahe kudanan, padahal rong salat zuhur. Lek ditinggal salat zuhur gabahe kudanan, lek ditinggal ngentasi gabah zuhure sing ucul, ngentasi gabah apa zuhuran? Anake muni, "Ya, wektune meh entek lho. Zuhuran sik cangkemmu kenyeh." Gabahi wis rak kudanan salat engko. Lho awake dhewe lek karo Allah karo donyane jek apa donyane kowe ora sing ngomong ora sing ngrungokne. Sami ugi sami mawon. Silit babi dientup. Tenan awake dhewe apa meneh ibu-ibu ngapunten iki ngaji, kacan tersinggung. Jeung Nabi ki nalikane diduduhi neraka. Lah kok inna aktsara ahlin nar niku an-nisa. Aku nyingok ning neraka. Lah kok ini yang imam. Jeung Nabi mandap niku cerita wong wedok anten sing protes jeung Nabi klentu jenengan. Lah nyapa Bu? Lu tegen kula lho pengajian sing sregep ibu-ibu, istighosah sing sregep ibu-ibu, yasinan sing sregep ibu-ibu, jamaah sing sregep ibu-ibu. Gen kula ki lek yasinan ya Allah Kanjeng Nabi. Sak jamaah iki wong 80. Bapak-bapak lho mek wong 8. Jamaah sing wis sregep wong wedok. Kok jenengan dawuh sing teng neraka sing kathah wong wedok. Kopine teko. Wes. Yo mandek sik yo kopine engko. Kowe engko lek kok suwi kopi wis ngopi-ngopi ning engko bar ngaji sik. Yo teh engko sik. Ora usah bingung, ibu-ibu ki pempesan kenyeh. Akhirnya matur, lho wong sregep ibadah niku lho sing kathah ibu-ibu kok. Kok Kanjeng Nabi panjenengan dawuh kok sing kathah ning neraka ibu-ibu. Napa Kanjeng Nabi? Loro penyebabe. Siji, wong wedok ki akeh sing mlebu neraka mergo siji gak pinter njaga lisan. Kakehan komen, kakehan kakehan cang. Dawuh Kanjeng Nabi pancen wong wedok karo wong lanang ki lek ngomongne lisan pinteran wong lanang. Wong tau dibuktikan kok elek wong wedok 10, wong lanang 10 didepi jajan sak piring. Wong wedok 10 didepi jajan sak piring, wong lanang 10 didepi jajan sak piring. Wong wedok niku lagi nyekel jajan tok wis ngrasani, Pak. Gak gelem mekar ya. Ngono ki sing ana nyaut, ya ngono kuwi lek tepungi duduk cakra. Kuwi aja lek tepungi cakra, engko lek mekar. Kono muni he ora mergo tepungi. Kuwi mergo lek nguleni karo banyu adem. Jajal lek karo banyu panas iku lek mekar. Lagi nyekel tok wong telu sing ngrasani. Akhirnya dicakot, lha kok ngrasani ne? Ndak patek legi. Kono muni ya ngono kuwi lho yu, lek gulane sing putih, kayak gula murah ndak patek legi. Kono muni mosok lali yutun ora ya cetik le matal. Nyakot lho kok wong 6 to sing rasane. Lho bapak-bapak niku enek didepi jajan sak piring. Enek sing mikir mekrok mekerut mekar pet sak piring langsung
Malah oleh ganjaran. Ya iki sing bener, an-nadzafatu minal iman, kebersihan itu termasuk sebagian dari lho. Dibuktikan pancen bener. Wong enek wong lanang karo wong wedok ibu dal becek. Sing wedok digonceng pak sepeda motor ngeng, teko nggen becek, sing lanang pinarak ngene sing lanang, sing wedok pinarak ngene sing wedok. Mari ngono disukani dahar, bar disukani dahar terus ngelungne amplop. Sing lanang becek 50.000, sing wedok 30.000. Metu teko terop sing digawani jajan, sing lanang apa sing wedok? Padahal mek becek 30. Ngono ki bojomu becek 50 gak digawani jajan ya komentar. Blas. Kuwi cara wong lanang kenyih, kowe iki rewang goblok. Bojoku lek mek 30 kok gawani lah kulo sing 50 ora. Krana wong lanang iki pinter jaga lesan, becek 50 ora digawani ki ya ora komentar. Akhirnya sing wedok digoncang nih Pak Pedaman deng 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 lah kok urung teko omah wis ora kanten. Lah kok asulan iki lho kok dirogok. Lah kok diitung lu ya Allah ya mek 3. Berarti aku becek 30 jajan sitok regane 10 yo ya. Sing lanang jawab ora dalane angel baheng. Orang jawab malaikat krungu ya Allah yu sedekah 30 kok ya kok ge ngrasani coret sing 10 rek kari 10 kari 20. Akhire tenan teko omah. Teko omah ki sing lanang ning pinarak nang bale, sing wedok nang kamar. Lha kok anake mlayu. Yah, apa? Mantenemu ayu apa ora? Aku ora roh, aku ora ning dekor. Gak ngrasani. Moro ngene bapake. Ya, anu ibuke. Bu, mantenemu ayu apa ora, Bu? Anu nduk jane ayu. Tapi krana sing macake ra godak, rupane malih kaya kokok beluk. Malaikat wis nangis kru ya Allah yu kari 20 gak kok iman-iman coret sing 10 rek kari 10. Lah kok anake terus sinten tebuk sing macak ya lah kuwi lho salon glathik. Ora godak macaki larang. Malaikat ya Allah yu kari 10 gak kok iman-iman sedekah 30 ganjaran entek mergo digawe ngerak. Sing lanang sedekah 50 utuh. Yo jenengan iki kadang nuwun sewu bar yasinan ngomong ning zikir yasinan kan wong wedok semangat. Oh Allah. Ngono iki lagi metu kok regol wis ngrasani. Lah kok kancane dirangkul. Oh alah yo ndak cocok. Omahe tingkat ngopeni yasinan mek pecel. Ngono iki kono nyat ngono ritek sambele sengak. Tas yasinan iki lho metu teko omah wis ngrasani sing ndek omah. Sampeyan roh wong lanang mulih yasinan ngrasani. Ora enek. Lah nyapa? Lah cangkeme ngumut rokok. Piye arep ngrasani? Mula ngerokok itu mencegah ngrasani. Mula NU ki ora haram rokok. Mula ibu-ibu lek pengen gak ngrasani tulung bar pengajian ngerokok. Rokok. Lho tenan pancen dibuktikan ternyata wong wedok niku ngapunten pinter ngadai banyu tapi mboten sadar lek timbone niku bocor. Mula tenan sing pinter jogole. Ngene Bu, tak kei resep, sampean jagongan wong 5 kok ning emperan. Maune nyeritakne anak, nyeritakne penggawean ora ngrasani. Kok moro-moro nek wong sitok mulai minggu arep ngrasani, sampean ndang muni sing buanter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu anggota rasan-rasan, wonten ing mriki kula pembawa acara rasan-rasan. Monggo rasan-rasan kita buka kanthi waosan alfa. Ya untungnya swarga iki ora mergo pantes ora pantes. Surga itu hak prerogatif Allah. Mungguhe manusa ora pantes, tapi lek mungguhe Allah pantes tidak ada yang bisa menghalangi. Muga-muga awake dhewe pantes mungguhe Allah. Amin ya robbal. Lho ora lho wong-wong sing teko nang pengajian kok njaluk swargaku apa roh swargaku dereng Gusti. Kat cara wong-wonge tak duduhi nerakaku. Cara wong-wong tak duduhi swargaku. Kira-kira sing dijaluk apa wong glathik? Wah, lek jenengan duduhi swarga jenengan, nyuwun didohne saking neraka panjenengan. Lho. Lah apa wis nerakaku dereng? Cara wong-wong sing teko nang pengajian tak duduhi nerakaku. Apa sing dijaluk? Kula yakin sing disuwun pangapura panjenengan. Lah nyapa? Mergo sing iso batalne mlebet neraka niku namung setunggal pangapura panjenengan. Wong ngono nggih wis malaikat sak langit nglumpuka seksenono lek pancen wong sing hadir nang pengajian nang glathik sing dijaluk pangapuraku seksenono bar pengajian kabeh dosane tak ngapura. Amin ya robbal.
koyok ngene iki lho ganjarane wong ngaji. Mula ayo sregep wis. Lek pengen dadi wong apik, siji kudu sregep ngaji. Nomor loro. Lek pengen dadi wong apik ora cukup ngaji tok. Enek kok wong sregep ngaji ki sing tawatel ya panggah. Tawatel. Sing raja maah ya panggah raja. Lha nggih. Lha lek ngono wong sregep ngaji ki mboten cukup. Nomor loro lek pengen dadi wong apik kudu ngulinakne penggawe apik. Wis. Apik karo elek ki mergo kulino. Kok ning glathik enek wong apik pengumuman niku mergo kulino nglakoni penggawe apik. Kok ning glathik enek wong elek niku mergo saking kulino nglakoni penggawe elek. Berdasarkan penelitian, bocah mabuk niku asale ra seneng mabuk. Oh, bocah mabuk ki ora mergo moro-moro pemabuk lho, mergo kulino niku. Wah, asale ki sak gelas didum cah 40. Mek didilati tok. Mari ngono sak gelas didum cah 20, cah 10, akhire didum cah 5, akhire sak gelas dintekne dhewe, suwi-suwi sak kerat dintekne dhewe. Niku mergo kulino. Dadi bocah mabuk iki mergo kulino. Ora enek mabuk dadak ya ora enek. Sing doyan rokok karo gak doyan rokok iki penyebabe padha, kulino. Ibu-ibu ra doyan rokok mergo kulino gak ngerokok, bapak-bapak seneng rokok mergo kulino ngerokok. Bu, lek pengen seneng rokok mulai sesuk kulinakno ngerokok. Pak, lek pengen leren ngerokok mulai sesuk kulinakno gak ngerokok. Kula niki tahun 1997. Kula niku dulu perokok berat, Pak. Niki kula mboten menging jenengan rokok. Kula niku dulu perokok. Tahun 93 ibu kula sedo, kula cek teng pondok. Tahun 97 kula teng pondok, bapak kula sedo. Akhirnya kula ini diragati bulik kula. Mulih nang Jember tengene bulik, kula niki ngerokok. Lah kok dilokne ya Allah Lukman, bulike ngewangi bantu ning pondok. Direwangi adol kambil adol sepet lek kok kowe kok enak-enak ngerokok. Langsung rokok teng cangkeme tak tekel tak ceblokne. Mulai saiki gak kering ngerokok. 30 tahun kula gak ngerokok ya ndak masalah, Pak. Mergo kulino. Bu. Bahasa Arab yang angel apa penak? Bahasa Arab yang angel apa penak? Angel, lah nyapa lah sampean ra kulino. Kula iki roh tenan, Pak. Ini kisah nyata. Kula nembe teng Mekah, Pak. Wah, masyaallah. Ning Arab Saudi iki lho ya Allah, cah cilik-cilik lho kok pinter bahasa Arab to. Mergoku lho wis tenan lho sampean iki lek pengen dadi wong apik kulinakno bahasa Arab ya angel mergo sampean ra kulino lek sing kulino penak lek sing kulino HP iki tenan angel lek gak kulino lek kulino ya penak laptop ya angel kanggo sing ra kulino lek sing kulino sampean nabuh ngene iki lho tenan Pak iki nyapa kok pas terus lek kadung kulino kok sampean rasa gumun lek Pak Lukman ngomong sak jam setengah ra pedhot kulino lah kuwi mendina aman. Lho sampean rasa kaget. Kula kira nek wong alim maca kitab pinten lho pancen bendina ki mek maca kitab. Kula iki di guru pun sedo Al-Maghfurah Mbah Munif. Masyaallah, kitab mung ngene kaya apal. Lho berpuluh-puluh tahun iki mucal kitab mung ngene bendina diwaca. Ya Allah. Pancen nek pengen dadi wong apik iku kudu ngulinakno penggawe apik. Lho, tenan lho yu. Wong ki lek ngapunten. Wong ki lek kulino ngising ndodok dikake WC duduk ora lek iso metu. Lho pancen kulinane ndodok. Sampeyan dolan ngene dulure, kulino ning ngisinge ndodok, lha kok mlebu WC, lha kok duduk. Modiar. Iki ngetai metu. Lah piye nek pupuke gak kulino nemplek kloset ya ora penak. Lah kula kan nuwun sewu kan sering to ngaji dobel-dobel akhire nuwun sewu terus turun nang hotel. Lah hotel iki saiki WC-ne rata-rata duduk. Alah tak duduki panggah ndak metu. Akhirnya kula kaya entuk hidayah Lukman, kowe iku mulai ngising kulino ndodok. Lah kuwi WC-ne duduk, kowe lek awakmu duduk ora iso metu.
metu. Mula lek pengen metu WC duduk ki lho dodok ana. Akhirnya ya gelem metu ya mergo ningkring ki lho Pak Lurah. Lho apa pakai mergo kulino lho? Lek ra kulino wis ta. Bu. Bu. Zikir angel apa penak? Zikir kok angel to? Angel apa penak? Wong mek muni subhanallah, Allah astagfirullah, la haula wal quwata. Lho penak zikir, tapi lek ra kulino ya angel kok. Zikir iku penak, tapi lek ra kulino angel. Wong dikabari tanggane mati, yu anu mati lho, joh mati. Iki cangkeme mergo ra kulino zikir. Lho lek kulino mesti yu anu mati lho, innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Lho zikir ki mek permasalahan kulino, Pak. Lek ra kulino ya angel to. Anu mati lho ya, pancen wis lara suwi kok wayahe mati kok lho. Mergo ra kulino. Oleh ra kulino ki dahar iki ora tau maca bismillah kok. Ngono kuwi lho. Dibuka cocok kentaki wat. Bar ya alhamdulillah malah puwedes. Ora kulino. Takon ana bapak-bapak ngumpuli bojo ora kulino maca bismillah ora tau maca. Dibuka niku wat. Bar ya alhamdulillah malah buayake diongkek enak tenan. Sing wedok ditakoni ora kulino zikir Dik enak. Heeh, sesuk neh ya oke. Lho sesuk neh kok oke lho sesuk neh ya Dik insya. Wis mulai hari ini kulinakno zikir. Kulinakno zikir. Boleh ra kulino sak glathik listrik mati kunine bareng yo. Mbok murup bareng. Iya. Lho mesti nek kulino listrik mati innalillahi wa inna ilaihi rajiun listrik murup biar alhamdulillah. Subhanallah. Kulinakno zikir iki penak tapi lek ra kulino angel. Mula nuwun sewu sing tukang imami teng musala teng masjid kulinakno lek zikir iki sing apik. Kadang zikir rumah saku zikir bar salat kuwi maca tasbih ping 33, maca takbir maca tahmid ping 33, maca takbir ping 33. Kuwi ya diwaca ping 33 kulinakno lek maca ki trampil subhanallah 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 ngoten. Lah kulinane ra trampil kesuwen subhanallah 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 alhamdulillah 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 ya Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar bar pisan sing sampe delok wong sing tukang kulino lek ngimami gak terampil kok lak ngono kuwi. Mergo kula iki kerep jamaah ning jaba iki. Kula jek entuk ping 12 alhamdulillah imame wis pindah. Lah kok tak emat nih ya Allah lah kok lek maca tibane dolah. Ayo sing dadi kiai dikulinakne alhamdulillah alhamdulillah ping 33 eman-eman sekali tandang dikulinakne bener. La ilaha illallah la ilaha illallah lah mbok didawakne to majais mufasil kadang wis cowedek tak illallah niki ning kono suarane ganti kalaki nuwun sewu sing tukang imami tahlilan sing kulino zikir bar salat ning musala ngimami niku tulung ditrampilne pisan. Sujud barang kilek maca subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ya ping 3 gak usah kesusu subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi ya ping 3 gak usah kesusu eman-eman sekali tandang dikulinakne apik ngimami Jumatan cowepet ya lek tarawih ngono cek rada pantes mergo katule teko dhuwur katule. Lha nggih mergo kulino, Bu. Lah iya kadule aku kan bakul katul lho biyen. Kula niki biyen pebisnis bakul katul, bakul jagung biyen. Lho nggih biyen kula 10 tahun. Akhirnya terus konangan jadi tukang ngaji terus akhirnya kula terus malih dikongkon ngaji akhirnya bakul katul tak lereni. Mergo tak hitung-hitung kok penak ngaji. Bakul jagung dadak kepotong kuli transport ngene iki ra nek potongan iki sing maklari blas ra tak wehi niku.
Monyuk menawa. Lho nggih, Bu, lek pengen dadi wong apik kudu ngulinakne penggawe apik tenan. Kulinakno, arep sare sampean kulinakne sallallahu alaihi Muhammad sampean kulinakne. Sampai jenengan mapan sari. Kok lek umpama enek apa-apa sampean husnul khotimah, dikulinakne zikir iki penak. Kesandung ya innalillahi dikulinakne. Maem bismillah bar maem alhamdulillah. Arep numpak sepeda motor bismillah, mudhun kok sepeda motor alhamdulillah. Dikulinakne arep macul maca bismillah dikulinakne. Aja zikir lek enek lindu tok. Mbasa nek lindu sak glathik la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah. Kok lindune kalem zikire yo kalem la ilaha illallah. Lha kok lindune mandek lho kok mandek to. Kuwi jenenge zikir cap lindu, gelem zikir lek enek. Lho, tenan sampean kulinakne. Jenengan angen-angen jajal, Pak Bu. Jenengan ki sedina sewengi iki mlebu jeding ki ping pira? Lho padahal mlebu jeding ki dikulinakne lek mlebu sikil kiwa, engko lek metu sikil ya Allah, eman-eman sampean kulinakne pendak arep mlebu jeding kaki kiri dulu. Metu kok jeding kaki kanan. Kulinakne. Damel sandal niku sunahe memulai dengan kaki kanan, kok lek melepas dengan kaki eman-eman niki. Dadi awake dhewe iki jane mbendina nglakoni rutinitas sing sebetulnya kuwi lek dikulinakne apik niku dadi ibadah. Ning krana gak kulino arep damel klambi ngulinakno memulai tangan kanan, kok lek melepas tangan kiri, pakai celana ya kaki kanan, kok lek melepas kaki kiri, ngangge BH dhisikno sikil tangan. Lah ngangge celana dalam niku ngibadah dikulinak. Kang misuh angel apa penak? Enak, tapi lek ra kulino angel. Misuh ki penak, tapi lek ra kulino angel. Yo Bu, sampean misuh jajal. Ora kulino, ora iso jajal lek blok kene. Sandung titik ya cok. Saking kulinane sampean rasa gromun anak bocah kok dilak-diluk misuh. Kuwi mergo cangkeme kulino misuh. Lho nggih lek ra kulino angel. Wis iso lek kulino misuh pengajian iki dipisui iso. Kowe lho mambenge nek pengajian iki ranyangi ning ditecuk. Lho misuh gampang tapi lek ra kulino ya lek ngono bener dawuhe ulama, lek pengin dadi wong apik ngulinakno penggawe apik. Aku tak takon, jamaah ki abot apa enteng? Enteng kaki singku. Lek ra kulino. Wong sing sregep jamaah ki duduk alumni pesantren. Wong sing sregep jamaah ki duduk wong alim, duduk pengurus NU. Wong sing sregep jamaah ki ngapunten duduk wong sing omahe cedhek musala masjid duduk. Wong sing sregep jamaah ki mek wong sitok, wong sing kulino. Omah mepet musala masjid nek nak kulino karo jamaah yo irap. Iki sing omah mepet musala batin cangkemmu ngono. Lho sampean delok kula niki duwe tangga, Mas. Paling adoh karo masjid. 30 tahun gak putus jamaah. Masya Allah. Bodoh gak iso maca Quran, Pak. 30 tahun awit kula dadi wong Blitar. Tahun 2000. Ndak tahun 2013 iki kula takoni, ora lho budhe jenengan iki jamaah kok sregep men. Mbok Lukman iki dikeki amalan hampir sak sregep kado jenengan, gak duwe ngamalan Nak Lukman. Lah jenengan kok sregep anu Nak Lukman, aku iki kadung kulino jamaah ning masjid. Rumangsaku salate rek ora ning masjid ra trimo aku iki. Masya Allah. Omahe paling adoh, tapi ndak pernah putus jamaah 30 tahun, Pak. Sampai gerah lagi mandek jamaah sampai situ. Masya Allah, mergo nyapa, mergo kulino. Bu, hui, jamaah apa ya, menek kulino apa? Wes mulai sesuk kulinakno jamaah. Mulai wis kadung kulino, lek ora jamaah ya ora enak. Mergo kadungku, Pak, dikulinakne jamaah, aja salat dhewe.
Wong ki lek salat jamaah karo Allah dituku borongan, ditebas 17 derajat. Sampe lek salat dhewe kudu khusuk, lek khusuk mek dituku sak derajat. Lek ora khusuk malah min. Dadi wong salat dhewe tak reken wong kendel. Lho tenan, salat iki lek jamaah penak dituku borongan kok pertama didelok imami. Lek imami khusuk kabeh dianggap khusuk ditebas 17 derajat. Lek imami enggak khusuk, piye kat imami mboten khusuk Gusti, deloken makmume lek enek sitok sing khusuk kabeh tak anggap khusuk, tak tebas 17 derajat. Piye kat imami mboten khusuk terus makmume mboten khusuk. Akhirnya malaikat ngalih. Arep dikat ajeng kula setip salate. Lah nyapa mboten sing khusuk. Imami yo mboten khusuk, makmume yo mboten khusuk. Lah terus ya kula setip ta Gusti, aja. Panggah tulisan 17 derajat. Lho kok ngoten Gusti? Al jamaatu rahmati. Jamaah ki rahmatku. Jamaah ki mlebu kasih sayangku. Wong sing gelem salat jamaah nang masjid berarti salat nang dalamku wis panggah tulisan 17 derajat. Iki lho penake wong salat jamaah. Niku teng kitab Kifayatul Adqiya. Sampeyan kok percaya apa ora yu? Kayu ki sak kilo payu 5.000. Loh. Napa enten to Pak Lukman kayu sak kilo payu 5.000? Enek syaratnya sitok, gak pisah karo rambutan. Kayu kira gak bisa karo rambutan, regane padha karo rambutan. Ora terima kayune, sak semute payu didol. Pokok semut gelem nemplek. Enek bakul rambutan teng pasar Brongkos niku kesamben. Sampeyan takon, "Mbak, rambutane pinten 1 kilo?" "Gangsal ewu, Mbak." Terus sampeyan muni, "Niki rambutane tok napa sak kayune?" Bakule menteleng. Sampeyan ngomong apa kemu lak ngono. Ya sak kayune lho, kayu ki lek nemplek rambutan regane padha karo rambutan. Kayu kok pisah karo rambutan. Wo kok kon nuku diwehne tok lho sampean ra gelem diguwak ning tong sampah. Derajat awake dhewe derajat kayu, Pak. Lek pengen payu larang nemplek masjid iki. Masjid iki dadi rambutane. Mergo masjid iki Baitullah. Sing marake larangi jenengan salat ning daleme Allah kuwi lho. Paham kayu-kayu semut-semut? Kulinakno jamaah. Ada orang jamaah iki jane resiko lho yu. Sayyidina Abu Bakar niku nate nyolati jenazah. Nalikane disolati jenazah niku obah. Bar salat jenazah Abu Bakar dawuh, "Bat, udarane tali ini jenazah urip meneh." Akhirnya tali dhuwur judari, tali tengah judari, tali ngisor judari dibuka. Brak. Kaget. Ya dijak ngaji kayak layangan pedhot ini. Ser awas tak brak neh marine. Wis meh mari iki. Brak dibuka brak inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Lah kok jenazah niku mau dikrokoti ula. Tibane sing obah duduk jenazah sing obah ulane. Spontan Sayyidina Abu Bakar, "Bat golekno kayu tak gepuke ulane." Diuncali kayu, ulane aja digepuk. Kanthi kuasane Allah. Lah kok iso nyebut asmane Allah, iso nyebut asmane Kanjeng Nabi. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya Abu Bakrin lima taktulunani. Abu Bakar, enten apa jenengan arep gepuk kula ajeng mateni kula. Innallaha amaroni an u'adzibalahu ila yaumil qiyamah. Kula didhawuhi Allah kan ngrokoti kan nyiksa jenazah iki sampai besok dina kiamat. Koplok Sayyidina Abu Bakar. Lajeng matur, "He ula, apa salah jenazah iki kok kowe diperintah karo Allah kok nyiksa sampai besok dina kiamat?" Lho kok ulane jawab, "Salahe sepele." Tiang niki biyen nalikane urip ning donya, idza sami'al adzan la yaji'u ilal jamaah. Tiang niki biyen nalikane urip ning donya bendina krungu swara azan tapi ra budal jamaah. Krungu azan ra budal jamaah, sok lek mati dicokot. Krungu azan panggah delok TV, sok lek ning alam kubur dikrokoti karo ula. Loh tenang. Oh, jamaah nggih. Pak, jamaah. Mulai tanggane panggah nyangkruk ning emperan aja kok lokne. Sampeyan mlaku karo muni ula. Lho tenan lho. Nek muter TV kok krungu azan, TV-ne dipateni. Kok anake muni, "Bu, ibu nyapa to pendak krungu azan kok TV-ne dipateni?" Jawaban, "Ula, Nduk, ula." Mijing krungu azan subuh bapak cacah digugah Bu nggih. Karo dipijiti kentole, "Ya subuh jamaah." Kok panggah molet munggah nang pupune. Sing nemen nek mitet ya jamaah subuh ya. Kok panggah ratangi
munggah ning bangkeane kene yo. Beanterno ya ula ya ula. Lha kok sing wedok njurit lho ya kok ulamu to sing tangi kowe iki tangi yo jamaah. Iki sing tukang adzan subuh rawuh Pak nggih. Tulung anu Mas benjing sampean delok sing jamaah tambah apa ora? Sandale hitungen. Nek sampai ora tambah bar komat bengok sing buanter ula. Lho tenan jamaah ki abot apa ora balik neh kulino apa? Wis toh wong lek pengen dadi wong apik mulai hari ini ngulinakno penggawe apik. Nutup aurat ya abot wenteng kangge sing ku lek ra kulino. Lho tenan sampeyan lek kulino nutup aurat metu ka omah ora penak lek nutup aurat. Tapi lek sing kulino buka aurat nutup aurat ya ruwisih gatel. Lho tenan. Padahal bolak-balik tak aturi wong wedok iki lek buka aurat dosane loro, siji dosa buka aurat, nomor loro dosa gawe dosa wong liya. Sampeyan iki buka aurat iki dosa. Engko lek sampeyan metu gawe celana SMS umpamane silite metu sithik. Nggih kaos ketat, celana ketat. Akhire lek lungguh numpak skupi rada degek, akhire kaosnya munggah, celanane mudhun. Pas ning lampu merah akhire bangkeane ketok. Lah kula nyetir mobil, kula kan nyawang bangkeane niku. Kula nyawang dosa, sing duwe bangkean ki ya dosa mergo garakne dosa kula. Ah, mula nyawang aurat ki ya ana loro Mas, enek sing dosa tapi sumbut. Disawang putih kan dosa, tapi kan sumbut Pak Lurah. Nah, lah sing wireng panungen dosa tapi ora sumbut. Pun, ayo lek pengen dadi wong apik, siji kudu sregep ngaji. Nomor loro kudu ngulinakne penggawe apik karo elek mergo kulino. Numpak pedah ki angel. Lho kok angel Pak Lunga lho pedah ki dideleh tok ambruk kok. Aja kok jagang. Lho mbosok ditumpaki malah gak ambruk pedah niku. Lah nyapa mergo kulino. Nyetir mobil ki angel. Lah nyapa bane ra ketok kok. Tetapi jenengan nyapa nabrak sikile iso. Lho mergo kulino. Kabeh ki mergo kulino. Wis lek wis ngaji, bahasane Kanjeng Nabi terus kongkon istiqomah lakoni kebaikan. Sing terakhir. Lek pengen jadi wong apik siji kudu sregep ngaji, nomor loro kudu ngulinakne penggawe apik, sing nomor telu ki. Lek pengen jadi wong apik, aja gampang kelingan eleke wong liya. Awake dhewe kan dadi wong apik gak sida mergo nyapa? Kelingan eleke wong liya. Jangan jadi pendendam. Mbak, nyapa sampean wingi gak yasinan? Lara ye ora. Lunga ye ora. Rewang ye ora, enek tamu ye ora. Lah nyapa ranyang sudik winginane dheke ning nggenku ya ranyang. Iya apa ora? Gara-gara kelingan kancane winginane yasinan ranyang, basa dheke nampa. Lah kok ranyang? Itu karena dendam. Nyapa kowe ra badan ngene Pak Lurah, kirimen. Winginane nyemayani KTP jadi seminggu dadi 2 wulan. Lah mergo dendam. Maune arep badan ngene Pak Lurah gak sida mergo kelingan Pak Lurah arep gakne KTP jadi seminggu tibane rong. Dendam itu menghalangi seseorang untuk menjadi baik. Ora tau badan ini dulurmu ta blas. Lah nyapa lha kone ora tau rene. Kuwi jenenge dendam. Wong dendam ora iso dadi apik. Mergo dendam itu menghalangi kita menjadi baik. Mergo gampang kelingan eleke wong liya. Bu, aja dendam nggih. Mergo dendam itu menghalangi. Mula jeneng Nabi ki ora tau dendam. Mula jeneng Nabi ki yo apik. Mergo sitok jeneng Nabi gak tau dendam. Dah, wong nek wis tenan enten kok, Pak. Enten wong yasinan. Niku jane wong NU melu yasinan. Tapi pendak melu yasinan segone metu ki mesti mulih. Enek ya. Niki cerita nyata. Melu yasinan, engko pendak segone teko ki mesti mulih. Akhire koncone sak jamaah ki punya ijma sukuti. Enek kesepakatan dalam diam. Kabeh ki batin padha. Nyok emben nek kowe wayahe metok golek tegone itok ni ayo kabeh padha mulih. Akhirnya tenang dek napa giliran yasinan segone ditok nih
Lah kok sak jamaah ki mulih kabeh. Iki berarti sak jamaah pekok kabeh. Mergo dendam dhek iki lek nampa ya lek melu apa lek yasinan wayahe mangan ditokne dhek metu. Akhire kabeh dendam. Oh, dendam itu menghalangi seseorang untuk menjadi baik. Yo. Kene mendak malu Jumat ora bapak-bapak yasinan. Disukani maem Bu nggih. Bar yasinan sampean prayo biasa ngeteri tangga kiwa tengen. Sing sampean teri ora sing dik malam Jumat ngeteri sampean. Bu, niku ora tau ngeteri sampean teri to, Bu. Kono ora tau ngeteri rene. Arep ngeteri tangga niku ora sida mergo kelingan tanggane ya ora tau nge. Jadi ternyata dendam itu menghalangi seseorang untuk menjadi baik. Kanjeng Nabi itu hebat karena Kanjeng Nabi tidak pernah punya dendam. Sampeyan bisa membayangkan Kanjeng Nabi pendak imami sholat subuh dipapak karo wong kafir, meludah di depan Rasulullah, marah, dendam, blas. Begitu sing ngidoni ki gak ngidoni, dikabari, lek sing ngidoni biasa ngidoni jenengan sakit Kanjeng Nabi. Lah kok malah diendangi to karo Kanjeng Nabi. Enek uang bendino ngidoni Kanjeng Nabi disakit-sakit, yang pertama kali menjenguk itu adalah Kanjeng Nabi. Ya Allah, Kanjeng Nabi tidak pernah punya dendam. Teng pojokane pasar Madinah enek wong kafir, matanya buta. Tiap hari mencaci maki Rasulullah, memfitnah Rasulullah. Aja melu Muhammad. Muhammad ki cah yatim, ra iso maca, ra iso nulis. Muhammad ki tukang sihir. Pengemis kafir matanya buta. Bendino ngelok-ngelok Kanjeng Nabi. Subhanallah, suwine 2 tahun pendak isuk diteri sarapan, didulang pisan karo Kanjeng Nabi. Kenapa ini bisa terjadi? Krana Rasulullah itu tidak punya dendam. Sing marakne awake dhewe ki gak apik krana gampang ki wong dendam ki marakne marakne satru bareng kan yo dendam. Nyapa yo ratakan karo ramah ngarep ra kelingan iye nyapa ra kelingan iye awakmu tahun 2000 lho dhek mantu gedhen aku seminggu rewang ndak mulih bayangno yo tekan ndoto wayah ngeterne manten aku ora dijak. Mek goro-goro gak dijak ngeteri manten tahun 2000 tahun 2020 cik kelingan. Iki jeneng wong wis. Mulai hari ini ayo hilangkan dendam. Lho nggih, Bu. Dendam itu menghalangi seseorang untuk menjadi baik. Wong dendam iki penyebabnya sitok, keliru mikir. Sama ini gampang dendam mergo keliru mikir. Dilarani wong terus dendam. Wong dilarani wong ki untung kok. Lah piye to Kanjeng Nabi dawuh sapa sing dilarani wong liya kok sabar. Kebaikane sing larani dikekne ngene sing dilarani kok. Sapa wong dirasani wong liya aja dendam. Sampeyan sabari, mergo sapa wong dirasani wong liya kok sabar. Monggo kebaikane sing ngrasani dikekne ngene sing dirasani. Lha penak to. Sapa difitnah wong liya aja dendam, sabarana. Sapa wong dirasani difitnah wong liya kok sabar, kebaikane sing mitnah dikekne ngene sing difitnah. Lha penak to. Mula besok ning alam kubur akeh wong glathik kaget gak rumangsa di kebaikan, kebaikane bertumpuk-tumpuk. Yo dalem yo melu aku teng pundi malaikat mlaku-mlaku. Enak-enak mlaku-mlaku roh tumpukan niku napa malaikat ganjaran. Ganjarane napa? Maca Quran. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula mboten saged maca Quran iki malaikat. Sing sregep sing pinter maca Quran ki tanggamu. Ning sayang tanggamu tukang ngrasani awakmu. Ate awakmu sabar gak tau dendam. Mula ganjarane maca Quran PN lho lak penak to. Mlaku neh napa malaikat iku tumpukan ganjaran. Ganjaran napa? Sedekah. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula lho pelit-pelit tiyang glathik. Heeh, aku ngerti. Kowe lek ditonjok kok tampane kon becek ra tau nyang to. Tetapi kalau kan diganjarane sedekah tanggamu ahli sedekah ning sayang tukang ngelokne awakmu. Ate awakmu sabar gak dendam. Mula ganjarane sedekah lho lak penak to. Mlaku lho napa malih niku malaikat ganjaran. Ganjaran napa? Kaji. Gadane sinten? Tekmu. Lho. Lah kula lho dereng kaji malaikat. Iya aku ngerti. Kowe biyen arep daftar gak sida to? Duitmu kok tukokne Avanza. Tetapi kalau kok diganjarane kaji, kowe ditonggo bu kaji tukang maido awakmu. Ate awakmu sabar gak tahu dendam. Mula ganjarane kaji wis lek ngono lek dirasani dilokne difitnah dipaido. Alhamdulillah. Jangan sampe nek diomongi Mbak sampean dirasani jadi sak malih kemayu. Jawabane alah bene wong dirasani ra kelonge alhamdulillah. Ndang gawe kolak kacang ijo mateng sing ngrasani diteri. Lho kok sampean teri Mbak? Heeh, sampean tas ngeteri ganjaran tak ijoli kolak kacang. Lho terus tanggamu kabeh apik ngelokne ra tau maido ra tau lho mitnah ra tau terus sampean oleh ganjaran kondi.
Mula lek ngono duwe tangga gregetne niku penting. Kenek gawe golek mula lek ning glathik enek wong nganyelne ingunen. Aja malah kok dendami, jangan. Rugi awake dhewe, atik wong dendam ora iso turu kok. Lah iya to, pikirane ora tau tenang. Bu, dil nggih. Siji sregep loro ngulinakne penggawean. Nomor 3 aja gampang kelingan eleke wong. Wis ayo ngaji dan terus ngaji. Pun para hadirin niki ingkang saged kula aturne, mugi-mugi barokah pengaosan. Niki ganjarane gedhe sampeyan niki ngaji. Mergo bareng karo udan adik ganjarane gawa kangelane. As-sawab bi qadri ta'ab. Ganjarane tegawa kangelane. Udan karo ora udan iki kangelane gedhe udan. Mula ganjarane luwih gedhe. Ngoten lho. Mula sing rene mlaku arep numpak motor ganjarane kathah. Numpak motor. Lah numpak motor kangelan tuku motor kuwi. Piye ta awakmu iki? Lah montore tok 26 juta, durung bensine, helme, sime. Lah mlaku mek modal sikil tok njaluk ganjaran kok menyuk men. Sing titiki ganjaran rene sapa? Numpak motor ora mlaku ora nunut. Mula sing nunut tulung muduna. Mula ganjaran sing paling kathah iku kula rene nggawa mobil, mobile tok 300 juta. Yo kredit apa piye rumangsane? Lho ora lho saiki jujur, sampean duwe anak ayu, jujur lho tapi jape. Dilamar cah lanang siji ganteng pinter ngaji. Duwe motor. Sing nomor 2 sing lamar ganteng pinter ngaji, gak duwe motor. Sing kok pilih sing duwe motor apa sing ora duwe motor? Lah iya. Allah yo ngono sing dipilih sing duwe motor. Apa meneh montore kok kene ilang. Pih. Kan kangelane akeh terus tuku neh. Mula ngaji niku semakin sulit. Apa meneh lek enek wong sepuh ngaji. Niku ganjarane dawuh Nabi dindi enek wong sepuh gelem ngaji dikai ganjaran 72 kekasih Allah. Mergo wong sepuh ki yo balik neh kangelan, mlaku ae dituntun kok. Lho kok cek gelem ngaji sing sepuh-sepuh Pak dikai ganjarane 72 waline Allah. Pun mugi-mugi barokah pengaosan sing rawuh diparingi panjang umur barokah. Paringi sehat jasmani rohani, ditebihake saking pandemi. Nah wonten ingkang sakit barokah pengaosan ninggal saras, sing rawuh kagungan rezeki jembar halal, rezeki kathah ugi barokah, kagungan putra-putri solih-solihah. Muga-muga sing rawuh enggal sakit tindak Mekah Madinah. Muga-muga sing rawuh lamun sida pinaringan husnal khatimah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wa hdina subul salam wa najina minadh dhulumati ilan nur wa jannibna al-fawahisha ma zahara min batan wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa qulubina wa azwajina wa dhurriyyatina ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun sedaya piantun ingkang hadir wonten majelis menika ya Allah. Khususan khusus zuriyahipun sedaya warga tinggal ya Allah. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Sedaya kemawon son khusus panitia Pak Lurah menawi wonten atur kirang saya agungi pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.